sampai nembang apa sing klasik. Oh iya klasik. Asik. Apa? Klasik apa? Lah apa? Duwe pilihan apa? Pucung nek pucung sampean pucung biasane piye? Oh iya. Sugeng dalu penontone mesem guyu ditanggapno wayang donga bareng marang Gusti. Tak dongakno penontone panjang yuswa. Dadi nembang yo sekalian dongakne. Apik. Umpamaku yo matur nuwun dumateng sedayanipun sampun nonton wayang wonten dalu iki disanti iki wonten Jatisari mriki mugi-mugi sedaya kebak ing berkah. Kowe wis pucung. Pucung. Awakmu ya pucung. Awakmu iso ora? Ya iso to wong cah kene kok. Aku rung lair wis. Dadi gawe dadak ngene iki awakmu ya iso. Iso to, Mas. Pucung apa iki? Lho pucung tuh. Ya pucung ngene iki. Oke. Bapak Ibu. Bener. Nyiliti iku jenengku. Dirungokno gak enak ta? Jenengmu iki lho, Nyiliti iki lho. kok gak enak lho. Asli saka Tuban. Gandes luwes meraapi. Gandes luwes opo? Kula niki gendakane kami tuwa. Gawe-gawe to. Yo dhisik tau gandeng karo aku, Mas. Apa doyan kami tua karo dapurmu? Lah nek pas mendem lho, Mas. Kami tua kene Lah apik. iki kayogok kabeh iki ndames lho, Mas. Apa ya? Aku sampai rako bergaring lho, Mas. Lah sing Apa paling meneh dalangi kuwi ya? dalange Kurang ajar dalangi. Lah napa? Lah aku gandeng 5 tahun duwe anak siji rane ndase karo dalangi. Karo sapa? Dalangi. Iya to. Ojo gawe gara-gara lho ya. Mesti iki kene apa bintang tamu. neh? Kaya Golek. senengane kaya ganggu karo Eh. anak-anake lho. Goleki anake mau ketoke. Sapa iki? Iki mboke sing mang. Ketoke ya anu mboke cah cilik mau lho. Delok Bude. anu delok pupurane karo sak lambe-lambene padha. Tapi Bude. Ya ampun. Jajal Bude, Bude. Bude. Oh, mau anake bar dum-dumi Ya ampun. kanca-kancane, Ya saiki ampun. mbok yo ngedumi kanca-kancane. Dermawan. Keluarga iki Dermawan lho Pak. dermawan De. keluarga. Jimatan. Tapi kok seje ya susune ya. Yo anu mau ki yo anu padha ngono lho ning mburi kuwi. Lah terus Keserempet becak akhirnya melumpuk. Ngono kuwi nek ra gawe goro-goro nyapa? lah apa sih? Wong iku dum-dum rezeki lho. Bude, Bude. kondi Dek. Awas Bude. Ini Melumpuk. Iya toh, sak keluarga iki ngono kabeh. Pokoke agar iso swara. Ngono kuwi. Pokoke kode. Bar iki arep piye neh? Mboke bangkit ya nyusul. Heeh. Wis Bingung metu neh apa ora. mudun kencangan ning mburi lho, nganggo tampar sing Ya gawedhe. aja mbok sia-sia kok iso. Kuwi ngono-ngono kuwi gurumu rumangsa. Emang sapa? Guru yo guru tapi polahe dilengen to. Kuwi mau mboke bocah-bocah mau. Niku wau. Heeh. Duwe arek. Garwane jenengan. Garwane jenengan. Kudu Lah kok mboke bocah-bocah? bocah sing mau lho. Oh sing ndamel payung mau. Oh, Sing iya. go payung mang lho. Kuwi ketoke kok yo padha to wong. Iki anu to gak gendakane Yogi Bagong to arek mau. Ketoke suwe ning gode arek mau iki. Niki ditanjakne para waranggana, Lah, tasik kathah. Yayi kene apa wis kenal dirimu to? Yo wis ngerti to Mas. Lah wong banere dipasang ben perapatan enek.